Ilir-ilir tandure Kotor ati akale yen isih kotor ati akale ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asal Gampang kabujuk nafsu angkara ing mepae kebyarikanya kiri lan meri sukiye tangga mula atine pateng lan nista mula atine pateng lan nista. Ayo sedulur jeng lalekake wajib ngaji sapranatane nggo ngandelake iman tauhide bagus sangu mulya matine bagus sangu mulya matine kang aran soleh bagus atine krana mapan sri ilmune laku tarekat lan makrifate uga hakikat manjing rasane uga hakikat manjing rasane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk, anakku kang mituhu, ana dawuhmu apa, Mak? Leren sawetara ya, Nduk. Ngendoni swasana kang kenceng nggih, Yung. Heeh. Sing luwih wigati ayo ndak kanthi ngaturake rasa puja lan puji syukur kang jero. Heeh. Heeh. Kunjuk Gusti kang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa, yang Maha Rasa sejati. Nggih. Heeh. Kang wis melimbarake berkah lan kenikmatan wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Ngono ya, Yung. Heeh, Nduk. Iya. Mokal tanpa nikmating pangeran aku karo kowe anakku bisa manunggal lan tetunggalan ing bengi iki. Oh iya, nggih Yung, heeh. Heeh. Banjur aku karo biyung bengi iki sowan ana ngendi lan dalam rangkaian apa, Yung? Iki sowan ana ing para pepunden lan sedulur kang lenggah ana ing desa Ngadipura, Kecamatan Wanatirta, Kadipaten Blitar. Acarane bersih desa, Nduk. Wah iya. Heeh. Iki wis kelebu agenda rutin tiap tahun. Ngono. Heeh. Bersih desa yang pada intinya ya kuwi wujud rasa syukure masyarakat kang lenggah mapan ana ing desa Ngadipura marang kabeh kenikmatan kang wis diparingake saka Gusti Allah. Oh, nggih yo, heeh. Heeh, iya. Dene taun iki, heeh, heeh, awake dhewe sak kanca kang ketiban sampur pinercaya paring lelipur, heeh, heeh. Nggelar kelir gantung gong menghibur warga masyarakat Ngadipura. Wah, hebat. Heeh. Ing ngatasé awake dhewe lagi sepisan mrene, nanging antusias lan apresiasi warga masyarakat kene luar biasa yo, Mak. Wah, tenan, tak acungi jempol kok, Nduk. Ngono. Heeh. Penonton kebak wiwit sore. Heeh, heeh. Kamangka lagi sepisan iki sowan. Ngono. Heeh. Mula itung-itung awake dhewe sowan ana ing kene uluk salam karo para warga masyarakat kene. Nggih. Heeh. Ora arep apa-apa kok, Nduk, tenan. Sing baku nyambung tali paseduluran karo warga ing Ngadipura kang sarta ngalap berkahe para pepunden lan pinisepuh kang mapan ana ing Ngadipura kene. Nggih, yung, heeh. Heeh. Mula wis sak wajibe aku karo Biyung ngaturke panuwun marang para pepunden Ngadipura ya, Mak. Bener, Nduk, heeh. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan, terima kasih yang sangat banyak kula kunjukaken setunggal. Nun inggih Bapak Kepala Desa Ngadipura, nun inggih Bapak Eko, heeh, heeh. Kang angka kalih sedaya perangkating desa Ngadipura, ketua panitia Pak Kasun, heeh, ingkang boten lan sedaya panitia ingkang boten kula sebataken setunggal mbaka setunggal, heeh, heeh. Ingkang sampun ikut andil mensukseskan lumadining adicara bengi iki. Wah, iya, nggih ya. Heeh. Uga ora lali ngunjukke matur nuwun marang sedaya lapisaning masyarakat Ngadipura ingkang sampun paring kapercayan kula sak kanca paring hiburan wonten papan mriki. Nggih ya, heeh. Heeh. Alhamdulillah. Heeh. Tur aku ki niteni kang sarta nyawang kahanane desa Ngadipura kene. Oh, ngono. Heeh. Kene iki kelebu desa sing komplit kok, no. Desa sing komplit. Heeh. Agamane kuat, budayane ya kecekel. Oh, ngono. Heeh. Dadi agama karo budaya mlaku berjalan seiringan. Oh, ngono. Heeh. Mlaku bareng. Oh, agama karo budaya ki aja digathukke, aja dicampurke, mengko ndak worsuh. Oh, ngono. Heeh. Ibarate kaya ril sepur kae. Oh, heeh, heeh, ril sepur. Heeh. Ril sepur kae tengen karo kiwa mlaku bareng. Ning yen digathukke sepure tabrakan. Oh, ngono. Heeh. Dadi kene iki agamane ya kuat, budayane ya kecekel. Wah, tenan kok. Imane para warga masyarakat ning Ngadipura ki hebat luar biasa. Kok nganti masjid adzan Allahu Akbar, Allahu Akbar, masyarakat Ngadipura gerutuk ning sawah. Wah. Ning masjid. Lah iya, ning sawah ngejak ngampiri kancane terus dijak bareng ning masjid. Oh iya, heeh. Luar biasa, heeh. Ngadipura sing dadi jenenge. Iya. Asma Kinarya Japa utawa nama membawa doa. Apa ana maknane? Ana. Ngadipura. Heeh. Ngadipura maknane apa? Yen pancen Biyung ngendikake asma Kinarya Japa nama kuwi mengku doa. Ngadipura. Heeh. Nga, nga iki apa? Ngabekti mring Gusti kang murbeng dumadi, nindakake ngibadah nanging budayane tetep digondeli. Itulah warga masyarakat Ngadipura. Wah, iya. Heeh. Kuwi nga, nga. Ya. Bacute di di disesuwun marang Gusti. Muga-muga sak rampunge wayangan desa Ngadipura dadi desa sing baldatun, thayyibatun warapun gofur. Wah, iya. Heeh. Ngadi wis, heeh. Bu. Pusat segala sektor mapan ana ing desa Ngadipura, pusat wisatane. Oh, ana. Ana pantai wae 10. Lah iya, heeh. Pusat budayane uga kecekel, uga pusat UMKM. Oh, ngono. Mula motone utawa slogane Ana ing bersih desa taun iki, heeh, UMKM maju, masyarakat gumuyu. Wah iya. Iya iya Mak, iya. Sing terakhir ro. Rasa siji lan sijine wis manunggal antarane Bapak Kepala Desa Pak Eko, warga masyarakat kang sarta dalang akbar sing disuwun mung Desa Ngadipura bisa selangkah lebih maju. Tepuk tangan untuk Desa Ngadipura pada malam hari ini. Wah. Iya, hebat, hebat, luar biasa. Apike kaya ngene, nek taun ngarep ra balik, nek nek celorot ijo kan kulon aku ra melu-melu, Nduk. Wah iya. Celorot ijo kan kulon apa? Wong mikul suket ngono lho. Lah iya, Sowan komplit, Mak. Sowan komplit. Kanca-kanca asung panggonto bratane kautaman disingkat Asta Brata. Wah iya. Saka kutha angin, kota Nganjuk. Dulur-dulur saka Ngadipura mbok menawa kapinujon senggang utawa dolan ning Nganjuk tak aturi mampir. Iya, mampir dalem keakbaran. Wah iya. Iya, Iya. Eh, kek warga kene iki tak kira ora mung disebut penggemar wayang. Oh ngono. Ning uga penikmat wayang. Ora mung penggemar wayang ning penikmat wayang. Buktine apa? Buktine ning lakon ya nggatekke, heeh. Ning lagu-lagu ya menikmati, heeh. Hiburane ya diapresiasi. Wah iya. Mulane kudu ngati-ngati pentas ana kene. Kesalahan-kesalahan kecil pas lakon wayang kuwi iso dikritisi karo pemerhati seni ning kene, Nduk. Apa ngono? Heeh. Contone apa? Kesalahan-kesalahan kecil umpamane ning wayangan. Ning wayangan iki umpamane apa? Sing kudu ngati-ati. Umpamane nggur sak sepele sederhana ngene. Kuwi engko bari iso dikritisi. Oh, dalang nancep ning wayang deglak kaya ngono. Oh, heeh. Sing bener piye? Sing bener lha iki nek kain irenge to, no. Lah iki dipasne. Lah, dipasne pelek. Lho, pas sikil lho, disawang nak gagah. Oh, ngono. Heeh. Wah, iya apik-apik. Wayang apa iki? Gatot Kaca. Oh, apik iki, Nok. Oh iya, heeh. Mergo warga kene nek seneng Gatot Kaca iki Praja Mas asli. Heeh, heeh. Mang juta tak culne iki. Malah tawa wayang. Iya, heeh. Iya, luar biasa. Ah, pasugatan Banyumili. Wah, tenan, Nduk. Kanca-kanca peladen lan panitia, khususnya Pak Lurah lek ngerangkul Den Akbar wis kaya dudu karo wong liya. Iya, heeh. Kamangka lagi sepisan jiki, heeh, suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Ketitik pasugatan wiwit sore Banyumili ya, Mak. Heeh. Wah, jan dedaharan enak mirasa. Oh iya, Banyumili suguhane dedaharan komplit. Ha iya, heeh. Kabeh disembadani, kabeh disumbutke. Oh, ngono. Heeh. Dedaharane top, makeme enak. Heeh. Kekurangane siji, Nok. Kekurangane apa? Jedinge ora enek lampune. Lah. Heeh, lha aku akhire nggawa HP, heeh, tak nggo senter. Lah pas mengo mengisor kaget nok aku. Loh, anak lanang ngono. Lah iya. Heeh, iya, luar biasa, luar biasa. Alhamdulillah. Kembali ke benang merah. Ya piye, Nduk? Biyo ngarep ndongake apa marang warga masyarakat kang mapan ana ing Ngadipura kang bengi iki ngadani adicara bersih desa. Dongaku ora mandek kok, Nduk. Dongaku Banyumili ngono. Heeh. Muga-muga sak rampunge ringgitan kabeh para warga masyarakat Ngadipura pinaringan ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, karta tata raharja, murah sandang kelawan pangan, adoh saka bencana alam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing dak anti-anti wis teka mrene.